yang paling bahaya itu dosa yang rapate ketok kuwi. Yang membuat ketidaktahuan itu membuat kita ini sok-sokan baik di hadapan banyak orang. Dosa yang paling bahaya adalah dosa yang nutupi atine awake dhewe sampai awake dhewe merasa lebih baik dari orang lain di hadapan banyak orang. Sampeyan niku kan kabeh dimulyakne wong, dicucup tangane dan lain sebagainya. Wong jek ngregani sampeyan mergo Allah taala gak tau buka dosane sampeyan. Sampeyan kuwi bedane ambek wong-wong sing saiki nang lapas, sing saiki nang dindi, sing saiki dibuli wong mergo kesalahan-kesalahannya, kono konangan sampeyan durung.